Ke jajanan yuk. Di mana? Mie ayam mie sorono. Ben ngene iki. Gusti Allah. Berkong ngaret, guys. Ini dia, ini bener-bener, guys. Halo, Masya Allah, ini mantu teladan, telat mangan edian. Mantu teladan, telat mangan edian. Iki lur, kahanan ning desa lur. Gone adem, akeh tanduran, akeh ijo-ijoan. Halo bosku. Halo. Ini mau ngaret ya, ini udah perlengkapan. Ngaret ya, ini adalah aret. Dari asah padam. Heeh. Iki mantune ora bener iki. Ih, bapake ngaret malah di video iki. Aduh. Si ada mah. Oke. Si jauh teman-teman. Aduh. Iki ngene lek Darman. Darman kene. Kuwi wedhus e. Wong. Oh, wedhus wong. Ah. Alah lagi munggah semene wae ya. Dhisik cilikanku padahal ya tukang ngarit. Aduh, saiki. Ini namanya wedhus, teman-teman. Saya ngerti wedhus. Ini wedhus. Aduh. Mengos-mengos. Aku mau ngaret. Arep ngarit. Di atas. Oh, pinggiran iki. Kan menapa motornya sakit minggah kan? Aku betul-betul minggah. Nggih ajeng nyusul. Ki Mbak wedok arep tak jak ning Jogja ki rencanane dina iki lho. Dadi Senin, Selasa, Rebu. 3 dina ning Marotua, 3 dina ning Jogja maksudnya. Cuman Mbak wedok isih kangen. Isih kangen karo mamake. Ngendi? Inilah jalan masa kecil Mbak wedok. Ngarit daerah kene iki. Aduh, durung seneng tilong kan ama ya. Kene iki. Alhamdulillah. Iki banyune lur iki banyunya masih murni air pegunungan. Tuh. Air pegunungan alami. Mengalir. Jadi urung ana sampah. Kene iki mak kebone? Oh, iki kebone mbok wedok jare. Akeh pohon cengkeh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah. Pohon cengkeh, iki apa iki? Jati. Jati terus kunir. Kunir itu kunyit. Terus apa meneh iki? Durian. Durian apa pete iki? Pete. Iki pete, pohon pete. Endi durian? Durian. Endi? Durian. Oh, itu depan tuh pohon durian. Durian. Aku apa? Kamu takut ya? Aduh. Mengontrol.
Oh, ngontol. Asik orang ngarit. Aduh. Ngontrol kebun ceritanya ra sida ngarit. Nah. Assalamualaikum wahai tanaman senjahku, tanaman senjah bapakku. Kamu yang sehat ya. Kamu nanti tahun depan berbuah ya. Kemudian buahmu bisa barokah. Amin. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya, selawat sing kabul ya Allah. Amin. Kamu yang sehat, subur. Bur. Ya. Heeh. Hai. Nah, jangan jenguk kamu baik-baik saja ya. Bisa memperkuat tanah jadi nggak longsor. Terus Oh, jadi oh itu digali. poin dadi iso nguripi. Itu digaling. Ayo turun. Kan kita udah. Hai, ini juga ya. Baik ya. Siap ya. Halo. Halo. Aduh. Carane lur. Ujung hati-hati. Tenang aja turun ke sini. Ada ya tentang. Cepet ya. Bisa repot. Sekarang kamu siapa yang kemarin? Yo, siap. Ya. Terus hari. Aku nak ngarep mah enak ngarep omah kae, sing pinggir omah kae, babati Kolonjono. Oh, banyak kok. Banyak ini. Bongkok. Kali-kali olahraga pengalam ya. Alhamdulillah. Terus coba nyampein Pak. Itu tetean juga tekam ya. Dan dhuwur mboten asal suket. Ora. Oh, bener. Oh, sing pinggiran iki. Lah, ngerti nek ngene iki yo mantep iki. Lur. Kolonjono wis mantep lur. Iki lur ra sida ngarit lur. Bapak arep ngewangi ngarit ra sida. Oh, ini hasilnya nih wis. Ini sing ngarit mama apa iki? Udah beres. Ngapu sih. Ada kan ya? Terus. Bikin kita kok ngarit ngarit. Ampun, ini kemauan lagi lho. Kan nih kan gawe iki. Nggih. Anjir dong. Jangan. Mulai aku yo. Kanya ngomong kok. Mulai aku. Benar gawe iki ngono. Lu ket ngarit ngarit. Apa tuh kono? Hujan. Ayo kan. Ya. Iki pareng ya. Bu nggih, Dek. Arep ngulon. Sudah. Bali, Mbak. Besok balik. Iki kepiye kira diwengi? Nah, wah, gawa apa iso? Ra iso. Eh, Tuh, awas. Nyanduk ini wong. Kok diberesi dhisik, Mak? Dan Lebih suwi nih beres sih gue.
Ora iso kan. Boten pas. Ora pas ora tekan itu. Pangapunten nggih Pak nggih. Aduh iki. Semangat ngopi dua arep ngarit ora iso ngarit. Monggo Pak pareng nggih. Terus terus. Mas nggih, ndang mari nggih. Nggih. Klorian Pak. Nih, cemprik. Nggak usah khawatir. Semangkean ngarit. Ngarit habis pulang ngarit ceritane padahal ning sawah nggawa are terus bali. Tadi lur. Bertandur barang lur. Nek kaya ngene iki lur. Mesra. Kemayu. Nanti sikilku udah meledak kabeh lur. Wis mono apa kae? Dulur ning desa mah kunci apa motor ora dikunci aman. Lho. Padahal kuncinya nyantol. Iki rono ning ndi rono? Rono ning ndi? Itu bisa lewat nerabas sana kan judulnya itu Mbak iki. Kan di mana ya? Udah. Kan susah gawane. Nah, gitu. Iya, kok mahal? Iya, kan. Mana? Ke jajanan yuk. Jangan. Mie ayam mie sorono. Ben ngene iki. Gusti Allah rupamu. Ben ya. Hiburan ya. Lagi jam piro iki? Oke. Jam piro? Oh, jam piro iki? Enggak duwe kan? Oh. 10:30 ya. Kita ngebakso habis ngarit, nanti sekarang kita ngebakso. Bismillah habis ngarit ngebakso. Aduh guys, udah kenyang nih, udah jajan bakso, udah minum jus jeruk sama es teh. Sekarang kita mau pulang ya. Warken. Warken ini ngantuk jadinya. Guys, ini udah beres-beres ngaritnya, tinggal ngangkat guys. Kuat nggak dia? Terus, iya. Boyokmu pedot kok. Awas lo, cemeksa lo. Boyokmu pedot. Mas, tulang pinggang, tulang ekor ya, hati-hati ya. Harus pemanasan dulu. Pemanasan dulu, guys. Ngarit ki ya sing umum to ya, nek ra kuat gawa rasa dipaksa ngantek kaya model-model anu. Abot kan. Lah udah sing ngarit sampe iki. Kok meni ra kuat ngangkat. Wah, aku malah loro boyokmu. Ora kuat. Gimana? Kuat nggak? Ampun. 2 pikulan nggak kuat ya? Nyerah. Nah di sisi 6 kuat aku. Saya aduh ampun. Sudah? Nyerah ini? Isin karo maratuwa. Stop. Wis diwene anake. Stop. Stop. Sakit. Nih, wah. Gua suket lur. Dilinggi. Berkong ngaret guys. Ini dia, ini bener-bener guys. Halo, Masya Allah, ini mantu teladan, telat mangan edian ini. Ngaret sampai kayak gini nih guys. Aduh. Wah, profesi alih profesi guys. Sama kayak lelasi ngerungok nih guys. Oh.
teladan, telat mangan edian. Ini keren guys. Iya. Kuat iki aku. Udah sampai lur. Iya. Oh, kuat ya? Iya. Kuat guys. Kuat guys. Hop hop hop. Jangan dimakan dulu. Simpan. Ya. Wah, mantu teladan. Telat mangan edan. sampai guys. 3 bongkok. Nya. Aduh. Alhamdulillah. Aduh. Siana buat 3 kilo siji we. Boleh dipakai langsung? Ora. Oh, oke. Kapan siang nih? Kejembeni kok. Oh, sebentar. Oh, ngeberdedak nih kok. Ngeberdedak. Alhamdulillah. Jembeni sing aku bar jembeni pakan. Oh. Tuh. 3 keranjang guys. Aduh. Alhamdulillah. Oke sedulur, sekian video dari kami, video ngarit tapi gagal. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.